channel yang siap menipu dimanapun Anda berada. Guys, hari Jumat. Iki rada telat banget ya guys yo. Iki lagi jam 2 tapi ini lagi mulai. Karena mau yo enak agenda tapi ternyata terus bercanda. Iki harus tekan gone tapi ganti agendanya. Yo, ganti agenda. Karena yo bingung gimana mau musar-musar. Kalau terlalu luar Jadi iki wis ndi mau Mbak anune. Jadi iki Dek Lina wis tak cikukno antrian ya. Kemau tekan kono Dek Lina kan Dek iki ngomong, "Mbak, aku anterno," ngono kan. "Mbak Jas, aku mbok terno sok apaan?" ngono. "Apa? Bayar." ngono. Ya nanti untuk yang kepo maksudnya Dek Lina sidone ning dianen lah nanti finalnya nanti di yang mesti dikabari ya Mbak. Kita hanya sekedar menginfokan iki diajak Dek Lina bayar kuliah. Jadi iki kayak cadangan ngono lho guys, asine iki. Jadi dia punya cadangan untuk tempat kuliah gitu guys ya. Iki mau wis dicikukno apa Mbak? Nomor lagi saiki ngeterno mau ki yo. Dek sesuk soalnya tutup yo Mbak yo. Jumat kan hari pendek, terus Sabtu Minggu juga tutup. Iki Mbak malah kayak sakit deh guys. Nah, guys aku gak patek sing terus tadi ini. Jadi seumpama ki yo aku neng konten aku sing ketoke dominan luwih aktif ngomong dan lain sebagainya, aku yo ngewangi Mbak Pal guys. Mbak Pal yo maksudnya gak iso ngomong dan lain sebagainya. Mungkin yo aneh nek aku mbok ndo ngene ngono yo gak apa-apa. Soalnya aku yo ngesakno Mbak Pal watuk pilek ki wonge gak iso ngomong akeh ngono. Ya wis aku yo njok sepuro yo guys nek seumpama aku kontennya kurang maksimal terus aku kakean kok Mbak Jas ngene aku njaluk sepuro yo guys. Aku yo soalnya bingung meh nyandake piye yo iso aku koyo ngene yo. Manusia tidak ada yang sempurna yo guys. Sepurane nek sampean kurang apa jenenge berkenan ambek polahku apa piye. Yo ini kita berangkat iki guys iki kene ameh asine meh apa Mbak manganan yo. Manganan daerah cedak omahe mak iki lagi. Mernung guys. Jadi kini cedak sekolahan SMA 2 itu daerah Mernung. Ini mangan mang gedean anggap ketoprak iki guys lho parkirnya tak tuduhno. Walah, rito. Keterene tapi wis Heeh, iki wis parkir. ndak liane. Ya wis kita langsung aja iki soalnya wis setengah telu kok ngetero Dek Lina tutupe bangi jam 3. Wis kita langsung lanjut ya guys. Cus. Oke guys. Apa masak empasine Kinara? Mumat aku ngerasa wes. Engko terus dikeluarkan enak batasnya guys 300 mili. Jane gak batas-batasan ae. Batas tuh gak gelem aneh. Nah, wes ya. Suku di mana? Moncrot. Mengkabelnya lobot guys. Guys, jadi ki mau tak sarana, gak iso. Besar ya. Apa kene nek sak kene Iya kabeh. Bismillah. Iki mang karepe pintane iso. dhuwur kompor ngono lho guys. Ketok ae iso. Karepe. Wes, iso iki. Soale kene Oh, ya kan. soale iki mau ora pasan. Nara tak awasi kok CCTV iki mangan. Lah wong lihat aku bingung pengen delok iki. Iki dikeluar Mas ya, dikeluar Mas. Guys, nyandak gawe empasis di nota. Tapi kan iki satu dulu. Kene ya, Mas kono. Langsung dicampur. Iki mang wis nggodhog kaldu guys. Dadi iki karek sayur dan cakere. Terus langsung aja gak usah saya kan dijek enak mbak iki. Kan ini dilebokno ning kaldune. Iya, kok terus ini kan diulet terus ndekne lagi disaring neh. Jadi jane apa sih lembut itu sak ngene. Mau ngenteni godhog tok 4 jam. Iki blender iki perkara kabel. Marai yo Jam gimana? cilianku paling mau dilotek gedang. Yo, Iya mbak, jaman kae mau zaman kae dilotek gedang guys. jaman kae diterapkan saiki enak sih. Heeh. Oga anu Tidak bisa. ngono lho. Soalnya ki yo dengan kemajuan teknologi Wes guys. ayo iki karek mak entri itu. Isu ki lama. Masa kini Emang Tutup tutup endang. endang. Ayo toh.
Iki kae apa alat terapa kae yo. Sing kuwi. Soalnya Lah gak iya. iso. Ora iso nganggone. Jadi gak dulu. Seumur piro lah sampean yo kae? SMP enggak? Iya. Bingung. Puter iki lho. Iki. Dene iki cek panik. Iku Sopo wae? Sopo jenenge nah? Di blendernya lah, nganggo banyu. kayak banyu sini. Kayak kalset nganggo banyu. Nek kon ngomong kinara dhewe wani. Hah? Sanggup? Iso. Apa nih? Kon ngono kinara. Nek kon ngomong kinara dhewe sanggup aku ngono. Iso kopior. Bisa nangis. Iki wong yo. Gak iso. Kuwi dicelokno lah apa ora? Oh, gak usah. Oh, diudek tok terus disaring. Ini gak oke kok. Apa kayak kesep ngono misalnya. Nanti selip besan. Solet. Mbak aku ya Mbak. Bisa. Kuwi bisa nuturun. Bisa banget. Kan mbok saring nek soalnya. Wes kemana kan orang situ anu. Ini kan jadi saring Mbak Anggo. Sing kan akeh cekere, kan akeh sayuran. Ceker itu mengandung banyak kolagen, guys. Ono. Ini nih. Nah. Guys, iki siapa sih, guys? Kok kon delok wong blender terus. Oke guys, jadi proses wis penyaringan. iki mang bon brote wis bar. Wis dadi arek nyaring. Wow. Jadi yang bumbu-bumbu kayak ancur apa segala macam kayak mau digolek ning cepet ternyata nggak ada guys. Makanya kenapa kenapa aku sering beli online yo karena memang yang cepet itu terbatas. Bukan maksudnya gaya orang belum metu beli ogak memang yang cepet ya. Yo. Akeh sing ogak enak yo Mbak Jus yo. Tapi bingung nak aku ning ndi. Iki mau lho golek ini cacate wis ning ndi ning Bravo. Ning Bravo ning kene kuwi oke Mart apa kene. Cepet-cepet. Terus aku kayak kok sing koncoku MPS ini nih, jadi belunjone ning kene Bojonegoro apa Mbak? Superindo. Mbak kan nek kok kancane yo kok. Bojonegoro Superindo. Iku ning kono lengkap jadi nek misalnya nek salmon ya mesti enak. Salmon, daging giling. Nek cepu piring salmon nek tuku ning ndi Mbak? Kene. Ora enek kan, Kene. makane bingung, guys. Cara kayak supermarket. Ya wis kok Langsung. misal kene enek apa sih? Waktu luang ning Bojonegoro mau sekalian beli. Kasihan nggak buat Pinai. Kan yo pengenalan ya guys, makanya ora usah sing rumit-rumit sih. Iki wis rumit. Ya wis. Nggih kaldu tok iki. Perkara kabeh ki malah ora fasilite. Perkara mesin ra iso nganggo. Ya Allah. Kudu delok tutorial sih. Oh, sing mak Betul karek mencet. sing mak pah dilotek gedang. Tapi bocah zaman kayu bar selapan ngono iki dilotek gedang ya urip iki ndak saya. Sehat ya lemu-lemu ya. Lagi sak bongsor gini iki ada gedang gede-gede ngene iki. Paling iki gedang anu ya sing dilotekno. Memang mriki ya jenengan tak tangoti. Ana apa? Jenengan dek nika kan putra putri jenengan pun 3. Nah, diberi kali kamera. Alah. Maksudnya nganu napa nek ngarani? Dek nika maringi makme jenengan bar selapan. Napa maksudnya pirang wulan ngoten? Kok bahasa apa? Ya saiki lahir yo, sesuk wis tak dulang. Lah Allah. Sumpah tenan. Iya. Ya Allah. Sesuk didulang. Apa nganggo
gedang. Ya dia telu-telu ning. Iya, telu-telu. Iya, Ajis Tony Kasilah. Jadi sing Kasilah tak ceritani iki. Nggih. Kan laire cuwilik ya, Mbak. Nggih. Cuwilik. Ngono iki mangane waki. Cara yang meneh iki jam 4 iki mesti tak dulang kan. Kok tak dulang kan tak dusi. Ngono iki jam 8 iki njaluk mangane. Nek didulang nangis ae. Iki percaya apa ora? Tenan aku iki nek omong iki. Zaman saiki nggih, Mak. Nika iki enten sing dimakami niku meninggal, Mak. Baru lahir dimakami. Soale lambungnya belum siap. Tenan lho aku sumpah. Tapi nek jaman kayu mbok piye yo? Sakti-sakti berarti biyen. Iki gedang. Nah yo. Gedang iki walah kok ngono ki leh. Nganggo lepek direnyek ngene nganggo sendok. Ngantek wombut Angkatan lotekan gedang. padahal lahirnya bro 19 on. Mbak Kasmi. Kowe percaya apa ora? Rokil kurang. Iya, rokil kurang. 19 on. Kuwi rewel. Zaman saiki ngono ya ning beda ning marik-marik cuma cara zaman saiki. Biyen yo anu bayine lahir apa ki? Ususe sing anu ki pedhot. Ususe sing nang ari-ari kuwi. Pedhot. Wes guys, ben dicepakno dhisik. Nanti dilanjut lagi. Saiki ora kaya ngene biasa. Pon iki. Ini nggih, pon. Oke guys. Kenara lagi mandi, guys. Kenara baru mau mandi guys. Terus dipacai. Masih dandan. Simpen dulu sesek tinggo. Nah, sesek tinggo nah. Jenenge berapa? Bawang bombay, Mak. Bawang. Bawang bombay. Bombay ganti yo. Guys. Wah, ternyata MPAC wani yo, Mbak yo. Iya, ternyata ya memang apa kondimennya banyak. Jadi niki tahap-tahap iki ya akeh guys. Makanya saiki anu yo guys yo akeh sing ning dalan-dalan aku roh jual ngono kuwi yo bubur MPAC ngono kuwi. Tapi ya ora kaya nek gawe dhewe ngene iki. Nek jarene desa Mbak yo. Hah? Kuwi daripada bubur sing di dole di dalam ini kalau sportif. Sing instan ya? Sportif yo kalau bubur. Ayo instan kuwi. Oh. Soalnya kan yo Pemirsa beli ngomong ngono pemirsa. Oh. Iya pemirsa yo. Mari yuk. Lah kan kene kan ya gak ngerti toh sing dimasak kuwi higienis apa gak. Terus kan biasanya dodolanane kan ning pinggir dalan kan. Iya. Engko terkontaminasi debu apa piye kan kita nggak tahu. Tapi ketoke kuwi apa bayi sing wis makanane bertekstur deh. Soalnya kuwi kan Geronggal-geronggal. soalnya kan wis ora sing lembut banget ngono Ya kuwi. pemirsa. Karo sinau yo pemirsa ngene iki pemirsa yo. Soalnya mbiyen kan adikku pas ditinggal ibuku kan ya wis apa pas 6 bulan toh. Mbiyen kita dulange ya Cerita sing akeh ceritane aku kan belum tahu iki ngene. akeh cerita apa guys ya kok ngono tok. Sampeyan kan ngomong Arbani. Mbiyen iki yo nganggo bubur instan ngono kuwi, tapi ki aku dalam 1 bulan kan belanja 1 bulan sekali ngono kae guys. Ngono kuwi nek nyetok susu formulai kan nganggo Lactogro. 1 bulan ini bisa habis sampai 6 box. Biar 1 box regane piro ya? 109.000 gitu. Walah nek 100.000 ping 6. Iki sak wulan 600.000. Ini lagi susune tok. Susune tok. Lah kuwi biasanya pampers 2 sampai 3 bal. Walah sak bale. Sak bal lah. Saiki pira? Aku yo ora ora. Biyen 2 sampai 3 bal terus urung apa jenenge cemilan karo apa makme guys. Biyen ki makme ya tak gawe tak selang-seleng jadi rasanya gonta-ganti tapi yo nganggone bubur-bubur instan ngono kuwi. Ngono nek wis rada gedhe ngono kuwi yo mame wis biasa. Biasa. Dek kulkas yo rasa ki ora. Dikrasa iki mboten napa-napa, Mak. Nggih. Kersane mboten anu kisah. Aku kan ora tau ndek kulkas dadi gak roh. Isot. Nggih. Tidak isot. Zaman biyen kan urung enek ngono-ngono kuwi. Aku gorokku garing aja tuh. Aja kan ngomong sih ah. Lah piye aku yo gak ada pengalaman ngono kuwi. Pengalamannya biyen sih. Pengalamannya pripun, Mak?
kayak pengalamanku di biyen ki ditokno saiki ki ora gathuk. Anu. Benten nggih, Mak. Iya, beda. Malah kok beda jauh lah pokoknya. Zaman dek kae. Beda jauh. Adek ngairo nganggo bedan, nganggo ini gak ya dukun bayi kuwi. Biyen. Dukun Mangane bayi. yo ngono mang aku kecerita ngono ki mang. Tapi juga di seneni ki yo jete yo mari ra dukun yo, mari kan nganggo dukun. Dadi yo gak Soalnya Pak ilmune kan mboten ilmu sekolah kok, Pak. Ilmu paling ngono pengalaman kan. Yo. Jadi mboten anu. Bisa iki dokter ngene akeh banget dan nonton TikTok ternyata nggih kuatah sing anu ni maksudnya iki nggih Saran ngene-ngene. nggih sarane nggih benten-benten. Kadang enten sing ngene, nek sing ngene, nek sing ngene ngono. Tinggal kita menyaringi sing endi sing apik dinggo dicontoh gitu, guys. Ya nek seromono kok diendah kurang ini ngono ya jenenge juga masih belajar nggih, Mak nggih. Banyak referensi yang Aku harus cara mak iki piye nek cara jaman saiki aku yo gak ero, Mbak. Ditakoki iki aku yo gak ero. Iki wau nggih blender nggih nunak ngono. Kayak cara Mbak Endah takok, "Mak iki piye ngene-ngene?" Aku yo gak ngerti ya jaman saiki. Mari kan anakku wis gede-gede ya dadinan ya aku yo nek jaman saiki yo ora ero. Dek Lina kae apa, Dek? Didulang apa kae? Iki kita kan ning kok. Dulang apa? Tape sih. Didulang tape. Nek niku kentang teng mboten. Mboten, Mak, mboten apa-apa. Teng suhu ruang. Jadi Wis ngono kuwi guys, kita ngeliling menunggu Kinara. Kinara mandi dhisik. Adik pakai baju cantik ya. Kan ning apa ning tempat sing dienggo masakan pasir kan ya wis akeh resep-resepe guys. Cuma bahan-bahannya memang sing ning kene iki gak enek, dadine kudu ning supermarket sing besar. Nek pengen sing terbaik kan mesti cari sayurannya kan yang hidroponik, terus daging-dagingnya kan harus yang terbaik. Koyok ning kene Ancor. Kayak enek ya, Mbak. Better Ancor. Anchor. Better Anchor. Nek anu Oke, Nek. Ancor guys, nek bos, nek ilate ngene iki. Kuwi gak enek guys, nek mau goleki terus koyo olive oil mau eneke cuma sing merek apa ya Mbak Moyo kuwi. Olive oil enek sing Coconut besar. oil. Coconut oil eneke, olive oil gak enek Emang eneke. enek tapi sing Oh, besar sing itu. sing putih mau heeh. Sing Wih. gede mang ukurannya sing sak liter Jumbo. guys, gede. Jadi ini regane kan 144.000. Heeh. Sebenarnya ndahnya wis tuku tapi Online guys, tapi belum datang-datang. karena kita juga arep dienggo maem toh. Jadi ini ki mau nganggone coconut oil. Sebenarnya gak apa-apa sih, sing penting kan ora minyak goreng dewasa ngono kuwi toh. Takutnya kan yo marai serak apa piye kan nggak tahu nek coconut oil kan 100% murni kayak ngono. Ya bisa kalau aku sama Mbak Palupi sudah mempunyai anak sih ya. Ihi. Ya mbak ya guys ya, ya moga-moga apa senengnya sih penting bisa memberikan yang terbaik kanggo anaknya kayak ngono. Semuanya ya baik, tergantung orang tua sebenarnya memilih yang seperti apa. Cara terserah. apa. Nek lebih baik ya tetap MPASI masak sendiri itu lebih baik kayak ngono. Nek umur-umur kayak gini kan belum boleh apa nganggo sing apa rasa-rasa ngono ki lho kayak asin, manis semua itu belum boleh. Jadi ini rasanya harus tawar. Bater-bater gitu ya. Apa sih guys jenenge kotak-kotak sing biru kok Mbak Bien tahu soalnya Mbak Kuipari tahu tuku Iya, kuwi ning Mbak. kulkas. Yo warnane kotak-kotak gambar biru ngono terus kok blok kotak-kotak kayak Milo kalau Milo cup kuwi Cube. ya cube ngono kuwi. Ku jenenge apa? Yo sok nek kita punya anak jadinya kita tahu lah ya. Jadi kudu coba oh ngene. Tapi ngono kadang lali gak sih? Lali apa? Lali luput asli kayak ngene kok luput kene Tapi yo guys ya aku nek delok kanca-kancaku ngono ki ning story gawe empati ngono ki yo telaten kok guys ngomong iki. ngonan yo tenik-tenik ngono ya Jadi ki yo telaten gawe masak yo anake. Ya moga-moga kita nanti bisa seperti itu guys. Amin. Jenenge pengen yang terbaik untuk anaknya. Soalnya tetap beda ya. Masak sendiri karo instan. Karena instan siapa tahu kan nganggo pengawet ngono kuwi kan. Nek masak sendiri kan ngerti ngono lho, iya higienis apa dicuci kayak ngono kuwi. Bahan-bahannya alat-alatnya disterilkan sik kayak ngono.
Ya wis guys, Ayo guys ya. menunggu kinara Ditunggu mandi. barki kinara dimandiin, dibacai. Itu juga wis mateng karek nyaring Mbak. Mbak lebih sakit guys, batuk, pilek. Wis tak ambil obat guys. Ya sing ndek mau kene dilebokno apa? Dilebokno ya 2 menit mah. Buka obat. Ya wis ngono. Apa senenge kadang ngene iki nek watuk pilek nek ora wayahe mari ki ora mari-mari gitu ngene apa. Memang kudune iki nganggo kuwi lho apa? Minum antibiotik. Iya aku tak periksa guys. Nek gak diingoni antibiotik soalnya nek virus sih gak semari. Ya wis guys, Kundang Mario guys, wis ngono ae nanti ditunggu di konten selanjutnya yaitu nyuapin Kinoy hasil MB asin. Guys ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.